Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dipun buka ingkang jilid kalih Tajwid Tarsana nggih, balik sing awal niku Tajwid Tarsana riyen. Ben napal napa niku hukum-hukume, hukum tajwide. Kula waos riyen mangke diwangsuli. Nun mati atau tanwin yang bertemu ha kha ain ghain hamzah ha, dibaca jelas tanpa mendengung. 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu ha kha ain ghain hamzah ha, dibaca jelas tanpa mendengung. Berkali. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ra, dibaca tasydid tanpa mendengung. 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ra, dibaca tasydid tanpa mendengung. Nomor 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan yanmu, dibaca tasydid dan mendengung. 1 2 3. Nun mati atau yang bertemu dengan yanmu, dibaca dan mendengung. Nomor sekawan. Nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu, dibaca samar dan mendengung. 1 2 3. Nun mati atau yang bertemu selain itu, dibaca samar dan mendengung. Pun langsung halaman kalih. Halaman kalih sing man yakulu kita wangsuli malih nggih. Kula waos riyen mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. May yaqulu. Monggo. Ayyadriba mathalan, ayyadriba mathalan min waliyyin wala nasir, min waliyyin wala nasir. Lan nu'mina laka, lan nu'mina laka, lan nasbira, dan nasbira ahdan nabadahu, ahdan nabadahu idhaman nakhirah, idhaman nakhirah. Naik pendek ya. Idhaman nakhirah, idhaman nakhirah. Fi raibim mimma, fi raibim mimma azwajum mutahharatun, azwajum
bisuratim mim mithli bisuratim mim mithli engko bisuratim mim mithli. Baris keempat ghisyawatun walahum tune ditahan ghisyawatun walahum monggo ghisyawatun walahum katsiran wa yahdi raw ditahan katsiran wa yahdi monggo katsiran wa yahdi lulumatun wa ra'dun wa barq monggo lulumatun wa ra'dun wa barq jannatin tajri monggo jannatin tajri innaka anta in kuntum shadiqin ditahan ya in kuntum shadiqin ma'an sajjajan min thamaratin muta'in thamma qawlan thaqila fa'anjaynakum min ju'in wa tuhibbunal mala hubban jamma wa tuhibbunal mala hubban jamma inda bari'ikum wa ka'san dihaqan mimma indafiq ingkang kala mben sing halaman kali niki baris 1 sampai baris 4 niku hukume nderek hukum nomor 3 nun mati atau tanwin yang bertemu dengan yanmu dibaca tasdid dan mendengung sing baris 1 sampai 4. Lajeng sing halaman 2 baris 5 sampai ngandhap sampai 8 niku nderek sing hukum nomor sekawan. Nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu dibaca samar dan mendengung. Sakniki halaman 3 dengan kita. Halaman 3 niki seduanten. Nggih, mulai baris 1 sampai terakhir halaman baris 8 niki tasik nderek hukum sing nomor sekawan wau. Nggih. Nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu dibaca samar dan mendengung. Pun kula waos riyen halaman 3 dipirsani kula waos riyen mangke diwangsuli. A'angdartahum monggo. A'angdartahum wa min dzurriyyati fa'andartukum naran talazza diwangsuli mulai a'andartahum 1 2 3 a'andartahum
فأنذرتكم نارا تلظى وأنزلنا من شجر من زقوم nganu nggih kasroten min syajarin min zaqumin min syajarin min zaqumin fatusbiha sa'idan zalaqa fatusbiha sa'idan zalaqa fatusbiha sa'idan zalaqa monggo fatusbiha sa'idan zalaqa diwangsuli wa anzalna 1 2 3 wa anzalna min syajarin min zaqumin fatusbiha sa'idan zalaqa wa tansawna anfusakum monggo wa tansawna anfusakum au nunsiha tarahum ruk'an sujada tarahum ruk'an sujada diwangsuli watan sauna 1 2 3 watan sauna anfusakum aunun siha tarahum ruk'an sujada liman syaa minkum monggo liman syaa minkum faman syaa idza samaa'un syaqqat idza samaa'un syaqqat diwangsuli liman syaa 1 2 3 liman syaa minkum faman syaa idza samaa'un syaqqat adzaban sa'ada ngenten nggih nek sing bunder niku dianggap waqaf nggih nek sing bunder dianggap waqaf nek sing sret nggih sing sret sing strip niku dianggap biasa dadi waos normal bawa enten klentune sing bunder dianggap waqaf berarti nek so'adan waose nggih so'ada ngoten nggih adzaban so'ada monggo adzaban so'ada fa idza faraghta fansab fa idza faraghta fansab wal malaku saffan saffa wal malaku saffan saffa adzaban 1 2 3 adzaban sa'ada fa idza faraghta fansab wal malaku saffan saffa illa min dhari' 1 2 3 illa min dhari' dzurriyyatan di'afan dzurriyyatan di'afan min sijilin
mandud. Tu dua tiga. Min sijilin mandud. Tu dua tiga. Illa min dari dzurriatan di'afan min sijilin mandud an tahhira baiti tu dua tiga an tahhira baiti niku roy panjang ya enten alife an tahhira baiti oh baiti yang ya an tahhira baitiya tu dua tiga an tahhira baitiya sabhan tawila wa ma yantiqu 'anil hawa dilangsung di antahira 1 2 3 antahira baitiya sabhan tawila wa ma yantiqu 'anil hawa. Terakhir afala yanzuruna in dhanna an yuqima wa antum tanzurun afala 1 2 3 afala yanzuruna in dhanna ayyuqima wa antum tanzurun. Diwangsuli mulai nginggil kalem-kalem mawon 1 2 3 andartahum tu 2 3 wa min dzurriyyati tu 2 3 fa andartukum naran taladza ngandape tu 2 3 wa anzalna min zakum diwas waqaf tu 2 3 min syajarin min zakum fatus bihasa'idan zalaqa diulangi itu 2 3 fatus bihasa'idan zalaqa zai pendek nggih dan zalaqa sing panjang dan zalaqa diwangsuli fatus biha tu 2 3 fatus bihasa'idan zalaqa diwangsuli wa anzalna 1 2 3 wa anzalna tu 2 3 min syajarin min zakum tu 2 3 fatus bihasa'idan zalaqa ngadapi tu 2 3 wa tansawna anfusakum tu 2 3 aunun siha tu 2 3 tarahum ruk'an sujada ngadapi tu 2 3 liman syaa minkum tu 2 3 faman syaa tu 2 3 idza samaa'un syaqqat ngandape tu 2 3 adaban sa'ada tu 2 3
Faida faraghta fansab. Tu 2 3. Wal malaku saffan saffa. Ngandape tu 2 3. Illa min dari. Tu 2 3. Dzurriyyatan di'afan. Tu 2 3. Min sijilin mandud. Ngandape tu 2 3. Antahira baitiya sabahan tawila wa ma yantiqu anil hawa. Ngandape tu 2 3. Afala yanzuruna indonna ayyuqima wa antum tanzurun. Sadaqallahul adzim. Pun istirahatin. Sedaya jamaah Ahsanul Khotimah, sederek-sederek kita niki lagi berjuang nggih. Lagi berjuang ingkang teng tanah suci pun mulai kata sing nglampahi umroh wajib nggih, pun sing rombongan Ngawi sampun dik wingi dinten Kemis nika, Kemis sing kapengker nika pun nembe. Nah sakniki pun mulai Bojonegoro nyusul nggih, sing saengan nyusul. Niki kita dongaaken sareng-sareng mugi-mugi sederek-sederek kita, tangga kita, kanca kita nggih, sedaya jamaah haji sing taun niki berangkat saged diparingi Allah kelancaran nggih, sehat, selamat, mriko mboten enten alangan napa-napa nggih, mangke saged kundur nggih ugi sehat, selamat, saged pikantuk gelar haji sing mabrur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Nggih, kita perlu memang nggih ndongaaken sederek-sederek kita sing ten mriku. Senajan to mungkin tanggaku gak ana sing budal, dulurku gak ana sing budal, mboten napa-napa. Senajan jenengan mboten tepang, mboten kenal, nggih tetep kita ndongaaken. Niku minangka dados wasilah kita, perantara kita nek kita purun ndongaaken jamaah haji, insyaallah mboten dangu bakal didongakno wong pas kita ten kene mriko. Berarti mboten dangu insyaallah kepanggil ngoten lho. Nah niku kangge wasilah kita sedanten. Mergi ngenten kita niku mboten usah ningali umur masing-masing. Alah sing isok rono ya sing nom-nom, sing nyelengi, sing isok rono ya sing bakoh-bakoh, sing jek kuat-kuat. Nah sing kaya wis peyot-peyot ngene iki lho. Ampun ningali umur, ampun ningali visi. Panggilane Allah niku mboten tergantung kalih tampilan fisik utawa umure mboten. Ugi mboten usah ningali masalah akeh bondone. Oh sing iso berangkat rono yang sing sugih-sugih. Sing ora sugih mboten sami. Sedanten punya kesempatan yang sama. Makane kedah ndonga nggih, kedah ikhtiar nggih, mboten angsal wegah-wegahan. Dan kita semerap niku nek insyaallah tiang muslim, tiang mukmin sing waras niku insyaallah punya cita-cita ngibadah ten kene tanah suci. Insyaallah nek takoki pengen gak budal haji umroh, ya pengen. Sak ndablek-ndableki wong lho nggih. Pokoke janji Islam, janji iman ngono. Nek jek duwe iman, jek duwe Islam niku takoki pengen budal haji, budal umroh, ya pengen. Nggur ditakoki tok ngoten lho nggih. Niku insyaallah nggih pengen nek waras. Nah, karena wong yang kepengin niku mestine kudu duwe usaha kangge mujudno kepinginane. Kangge mujudno. Nek terus mari menyerah, alah aku ya wis ya melarat, ya wis tuwa, ya wis peyot, ya wis fisik ngene. Ya akhire gak budal tenang wong. Awake dhewe wis di omongi kaya ngonten ya akhire karo Allah lho dheke dhewe ae ngendoni kaya ngono. Nah, makanya kita nggih tetep kedah berusaha mboten usah putus asa.
Nabi Yakub alaihi salam niku kan kelangan putrane Nabi Yusuf niku mboten sedina rong dina lho. Mboten kaya kelangan pitik terus nanggone liyane maghrib ra mulih pitikku mboten namung ngoten. Tur mboten sedina rong dina mboten saulan rong wulan. Setunggal riwayat itu nyebut enten sing dangune Nabi Yusuf pisah kali Nabi Yakub niku enten sing sanjang kali dosa tahun. Enten sing sanjang sekawan dosa tahun. Bahkan enten sing sanjang ngantos 8 dosa tahun. Lah wong Nabi Yusuf nek diguak ten sumur kali dulur-dulure nggih. Nggih. Terus ditemu kali tiang-tiang dagang kafilah dibeto ten Mesir didol sebagai budak cilik ditumbas kali seorang menteri didadekno anak angkat nang kono ngewangi sampai gede terus kecoba fitnah nggih kali Siti Zulaikha atau Sati Zalikha. Terus akhirnya dipenjara, suwe niku. Dipenjara niku bid'ah asinin pirang-pirang tahun. Bid'ah asinin enten sing sanjang pokoke ngisore 10 tahun. Enten sing sanjang 7 tahun, enten sing sanjang 6 tahun, pokoke beberapa tahun nang penjara tok wis suwe. Durung ket mulai sing cilik niku. Mantun ngonten dibebasno ten penjara mergo isok nafsiri mimpine raja nggih kan. Terus mantun-mantun diangkat dadi menteri ketahanan pangan, menteri MBG. Wis pokoke ngatur pangan, ngatur pangan. Lho mergi kan ya menteri koperasi merah putih barang paling. Lho kan saat niku 7 tahun niku panen melimpah, 7 tahun pacek klik kan ngoten. Sehingga sing 7 tahun panen melimpah kudu disimpen. Berarti kan wis mengalami 14 tahun dhewe niku sampai sakmono. Nah niku bakdo pas pun 7 tahun panen terus menuju 7 tahun sing paceklik nembe ketemu dulur-dulure niku. Sampai gulur-gulure mboten kenal wis pangling karo Nabi Yusuf sing wis ageng tambah ganteng. Terus akhirnya kepanggih adike Benyamin terus napa niku sedaten keluargane diundang nembe kepanggih kali Nabi Yakub. Bahkan ceritane niku ibuke pun sedul. Pun mboten menangi. Kata sing riwayat nyebut mboten menangi ibuke punan. Niku sing ndugi niku nganu dulure wedok. Enten sing sanjang bibike mboten ibuke. Berarti semono dangune niku Nabi Yakub tetep pesen ten nggene putra-putrane. Nabi Yakub tetep pesen nang putrane wala tai'asu mirauhillah, ojo putus asa saking rahmate Allah. Karena Nabi Yakub tasik yakin, tasik nggak ada kepinginan kepanggih kali putrane Nabi ya. Wala yai'asu mirauhillah illal qaumul kafirun. Nek putus asa berarti termasuk golongane wong kafir. Sampai ngoten Nabi Yakub. Nah, kita mboten angsal putus asa. Engko nang kono piye mboten musapa ente sakniki kita nggak ada kepinginan monggo dibuktekaken, monggo diwujudaken kanthi ikhtiar usaha masing-masing. Lah usaha niku mboten usah ngukur wong liya, usaha niku ya ndelok kemampuane dhewe. Enten usaha niku lahir, enten usaha batin, nek saged kali-kalene dilampahi. Usaha lahir nggih niku nyelengi, nggih nabung. Mbok nabung ten bank napa nabung ten ngene celengan pitik napa omplung-omplung bekas ngoten niku jenengan celengi ya Allah. Bismillah nabung kangge budal haji umroh ya Allah. Nggih, dicelengi mbok dileboni mbok 2000 mbok pinten. Kita mboten semerap Bu mongko mangke saged budal ngangge yatra niku napa yatra sing liya sing penting kita enggak ada usaha. Bahkan Gus kula niku nggih napa meseni nek iso anak iku wis diniati nyelengi haji. Lho ya apa? Anak dibukakno celengan dhewe. Nek rekening ya dibukakno rekening dhewe dijenengi anak. Senajan to nabung nek 1.000 tok. Buka rekening kan cukup 1.000 200.000 nggih. Tembang rekening atas nama anak terus diniati iki gawe nyelengi haji umroh ya anak. Engko mbuh diseni pira-pira engko pokoke sakniki wis dikawiti kudu. Nek mboten dikawiti wangel kabeh. Nek wis dikawiti kan cara ngono kabeh nambahi celengan kan gampang, mangke-mangke insyaallah enten rezeki. Sing penting sakniki diniati. Karena mboten saged budal mriku mboten sanggup mboten angsal. Dosa.
Budal rono rasangu nggur ngandalno wong liya mboten angsal niku ditegur ten Quran. Zamane Kanjeng Nabi niku enten tiyang budal haji bonek. Mboten sangu. Lho nggih mboten sangu. Alah wis nang kono apa jari Allah wis. Engko nang kono lek ditulung wong liya. Lho berarti kan tomak. Berarti arep-arep ditulung wong liya. Kali Allah ditegur wa tazawwadu golek sangu. Fa inna khairaz zadi taqwa. Mergo sapi-apik sangu iku takwa. Takwa niku artine jaga awak aja sampe ngemis. Aja sampe njaluk-njaluk wong liya. Nek duwe sangu kan mboten sampe ngemis-ngemis. Nggih. Dikeki wong ya alhamdulillah, lek gak dikeki ora oleh ngemis-ngemis. Nah niku kudu dibuktekno nggih kare nyelengi titik-titik mawon. Jenengan nate ningali filme Reza Rahardian niku. Reza Rahardian enten emak ingin ke Ka'bah napa judulnya ngoten. Reza Rahardian niku ceritane emake pengin budal haji umroh. Sampai nang omahe enten gambar agung ngoten. Pendina diambungi ngono, pengin budal haji badal umroh. Duwe tangga sugih. Sugih bahkan anake sing sugih niki dolanan karo Reza Rahardian. Reza Rahardian iki dadi anake mak niki wau ceritane. Mak niku nyelengi ben nek mboten salah napa jahit napa-napa no usahane cilik-cilikan dodol napa no terus nyelengi titik-titik. Pun pikanto 7 juta 8 juta dilala Reza Rahardian niku gada garwa terus pegatan ceritane ten mriku. Pegatan terus anake niku nderek sing bojo wedok. Nah bojo wedok niku duwe bojo maneh sing lanang PNS. Sing Reza Rahardian dereng bojo, namung ngramut make. Dilala anake Reza Rahardian niku wau sing dibeto estrine niku operasi. Sehingga sing wedok niki njaluk-njaluk nang ibu mertuane, ten ibu Reza Rahardian. Nah, akhire dhuwit celengan 7 juta 8 juta niku kanggo operasi. Reza Rahardian ngamuk-ngamuk. Ngamuk-ngamuk lah bojomu kan PNS. Kok gak iso mbandani ngono, wis macem-macem akhire. Nah, dhuwit sing dicelengi akhire kanggone kanggo napa operasi, mboten sida kangge haji umroh. Wis gak apa-apa tak mulai nyelengi maneh, mboten nyerah. Nyelengi maneh. Bahkan Reza Rahardian niku dijak ten mall ceritane niku karo wong sugih niku dadi sopir biasae. Dijak kan dadi sopir, ngeterno wong sugih blonjo nang mall. Nah, blonjo nang mall niku enten promo nek tumbas sekian setruke niku iso dilebokno undian berhadiah umroh. Lah wong sugih mboten gatekno ngoten niku. Halah nggo apa aku budal umroh karek nelpon tok wis. Wong dheke sing sugih ku budal umroh niku karo sinten niku sing bojone Alisa Subandana niku. Pokoknya nek budal Dude Harlino. Dadi pas nelpon ngono, saya mau umroh sama Dude Harlino. Lu gampang wong sugih duweke koper-koperan ngoten. Lah Reza Rahardian delok setruke diuntel-untel digok nang sampah ditingali. Diisi karo jenenge dheke, jenenge make. Diisi dilebokno bismillah ten ngene undian. Terus didelok nang koran metu jenenge. Alhamdulillah sok nang sojo cukur nang ngarepe bakul koran. Sok nang labbaik Allahumma labbaik melayu Bu. Melayu ketabrak. Undiane nyemplung kali. Bayang nih greget nih ceritane greget nih pancen. Kula ndelok. Lah yo kare budal lumrah lho. Wah akhire napa niku? Nggih, akhire sampai niki, sampai cacat nganune sapa niku Raden ceritan mriku cacat. Gak iso nyambut gawe. Nyambut gawe niku namung dodol lukisan kaligrafi ngoten. Nggih peda pancal. Bahkan lukisane niku, masyaallah niku pokoke ceritane golek duweke swara lah. Ten rumah sakit akhirnya sing nabrak njaluk sepuro tok, gak iso nempuhi masalah kupon umroh mboten, ya pokoke dibayari rumah sakit itu. Mergo sing nubruk niku ya wong lagi gegeran karo bojone. Ceritane niku. Reza Rahardian wis muangkel lho sama metu rumah sakit iku terus didem-dem karo make wis talelek pancen jodone budal ya insyaallah budal. Dalane engko Allah sing ngatur. Celengane wis kanggo operasi. Nyelengi mulai nol malih. Undian ya wis ra sida. Dilalah anake sing sugih sing kanca dolinane karo Reza Rahardian niku
lagi bayi, hamil gede. Sing hamil gede ini hamil kritis terus dokter. Hamil kritis terus dokter, Bu, ini harus diselamatkan salah satu, bayinya atau ibunya. Ini karena ada komplikasi macam-macam. Terus nazar ngenten. Sing wedok niku, aku nek napa lahiran selamat, aku selamat, bayiku selamat, emak iku tak umrohno sak ngene Reza Radian. Akhire lahiran selamat. Bancaan terus kondo ten jamaah kula riyen pas lahiran niku divonis kare dokter ga iso selamat salah sijine. Kula nazar nang Allah nek selamat kula mung budalno haji mak karo putrane. Dilalah budal, Bu. Lho dalane Allah niku wis ngene-ngene. Dalane haji umroh ngene-ngene mboten mesti. Kula nggih sami kula gak ngira ditawari anu dikei brosur umroh tak delok tok ya bismillah kapan-kapan. Dilala ya budal ngono kok. Mboten ngira kita dalane mboten semerap. Sing penting kita duwe kepinginan, ayo mulai buktekno kepinginane niku karo ikhtiar nyeleng. Niku sing ikhtiar lahir. Ugi saged jenengan ditambahi karo ikhtiar batin. Nggih mempengno donga. Donga nang Allah bar salat donga. Termasuk niki ngatahno talbiyah. Nggih maos talbiyah labbaik Allahumma labbaik. Dawa talbiyah niku mboten namung diwaos ten mriku mawon. Bukan berarti nek diwaos ten mriku terus ten mriki mboten asal diwaos haram mboten. Boleh-boleh mawon asal dadar wiritan mboten. Gampangane niku ya Allah kula sembadani. Niku kan artine labbaik Allah nak saya memenuhi panggilan kan ngoten. Saya memenuhi panggilanmu ya Allah. Intine kan ngoten. Dalem intine labbaik Allah niku dalem ya Allah. Ayo haji ayo umroh dalem ya Allah. Kula nggih pun pireng ya Allah nek enten timbalan haji umroh tapi dereng saged budal. Tapi nggih pun pireng undangane pun dugi ten griya pun ngertos kula mulai dhisik pun ngerti wisan. Cuma kan dereng saged budal. Nah, mangke sing budalno Allah. Wonten intine ngono. Ngatahno talbiyah. Ngatahno sholawat Ibrahimiyah nggih saged. Sing jenengan waos pas salat tahiyat akhir niku lho. Diwiwiti teko Allahumma nggih. Mboten sing at-tahiyat. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Kama shallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim sampai fil alami. Nah innaka hamid. Niku salat Ibrahimiyah. Dan niku nyepetno karena kan haji niku umroh haji niku berdasarkan timbalan perintah Allah tenggene Nabi Ibrahim. Kengken ngundang tiang-tiang budal haji budal umroh. Awalnya Nabi Ibrahim nggih rada ragu-ragu. Lah kula nimbali ya napa ya Allah? Suara kula paling banter nggih tekan mriko tok. Liyane ra iso. Zaman semonten nggih dereng enten WA, dereng enten TV macem-macem internet dereng enten. Nah, terus ya Allah wis pokoke awakmu undangan. Engko sing bagian nyampekno nang nggone atine wong muslim, wong mukmin engko aku terus ya. Akhirnya Nabi Ibrahim munggah terus undang-undang ayo budal haji. Nah, makanya wong Islam iku titikake mesti ana krentek pengin budal. Ugi niki ngatahaken mau sholawat hajiyah. Sholawat hajiyah niku biasane ditulisaken kali pembimbing nek pas wae ndongane wong niki tamu-tamu sing nyambangi ziarah umroh ziarah haji. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad sholatan tuballihuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyika alaihi afdhalus salatu wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram wa ala alihi wasallam. Nek mboten nganu nggih sing liyane mboten. Utawa ndonga biasa nggih, ndonga sing nyusun piyambak sing bahasa Indonesia, bahasa Jawa ngoten mboten napa-napa. Allahumma rzuqna ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sana maratan ba'da marrat bi ghairi ta'abin wala masyaqqa la haula wala quwata. Kita niku mboten saged budal nek mboten pikantuk daya kekuatane Allah. Ngakoni ya Allah kula pengen budal tapi kula mboten saged budal kejaba jenengan paringi daya pikuwatan saking jenengan.
Ugi nganu Bu, nderek walimatus safar. Nah, walimatus safar niku nek tangga niki rada telat sing niki. Nek enten tiyang badhe budal, terus kita silaturahim. Oh nggih kula dongakne jenengan ten mriku slamet. Nah, kita dongakne sing budal. Muga-muga kanthi slamet, mugi-mugi diparingi perlindungan Allah. Tur sing ditinggal ya diparingi perlindungan Allah. Jadi kita ndongakno sing budal, ya ndongakno keluarga sing ditinggalno. Mangke saged kundur kanthi slamet, kanthi beto titel haji mabrur ngoten. Karena nek kita ndongakno mangke suatu saat akan diwalik oleh Allah. Kita bakal didongakno wong pas kabeh budal ngoten. Trike Allah niku ngoten. Lek kita sekarang di posisi ndongakno wong budal, benjing kita bakal didongakno wong budal. Termasuk niki ya sing biasane jenengan titip donga nggih ngono. Celukun jenengku sampai dikon nyeluk bareng. Zaman biyen malah disakoni setipu, ambek spidol kok nulis ngotori ngoten niku nggih. Mboten usah sampai ngotor-ngotori mboten angsal. Sampai ten watu-watu lho Bu nggih. Jenengan nek tingali ten kene Arafah watu-watu jelas tulisane sapa wae. Yo niate apik muga-muga wis di ngapura mboten napa-napa lah. Tapi ngoten iki ngotori. Nggih sing penting niku wau nggih. Ndongakno ya Allah, kula sampun katinggal mriki matur nuwun. Mugi-mugi kanca-kanca kula sedaya, derek kula sedaya saged diparingi takdir saged tindak mriki. Ngoten. Malah nyebut jenenge barang kan ya malah napa alhamdulillah. Termasuk niki Bu nyangoni. Nah, nyangoni wong sing budal. Mboten kudu kathah. Mboten kudu kathah. Ya sak mampune jenengan. Nyangoni jenengan. Bu, Pak, ngapunten nggih kula saged nyangoni sekedhik mriki. Lho Bu, mboten sarepot-repot. Pak lapose disangoni lah wong budal haji umrah kan wis sugih ngenten. Mboten masalah wong sing budal iki sugih napa mboten. Niki rahasiane ben duit kita saged didamel ten ngene mriko. Mbok dienggo blonjo, mbok dienggo menehi wong tukang sapu. Berarti kan wis tutuk kono. Nek dhuwit wis tutuk kono, niku bakal nyeluk sing duwe dhuwit, sing miringi dhuwit. Ngonten. Dadi kita mangke saged keseret rono. Mergo dhuwite wis disiki rono ngono lho. Bahkan enten sederek niku sing nitip barang-barang napa ngoten. Lek guru kula iku napa Gus kula niku sandal. Dadi sandale dititip napa. Dadi wis mari dienggo, dideket ten kono. Ya Allah kula delem mriki sandale. Terus kula tak mantuk benjing mriki malih mendhet sandal. Anu nek guyonane ngonten kali Allah niku. Nggih ngonten. Dadi enek barang sing dugi ten mriko napa duit, napa sandal, napa-napa lah. Nek kula hanger. kula hangere kula tinggal mriko. Enten sing sabuk macem-macem pun. Termasuk niki nggih niku wau maringi sangu niki saged kangge kebutuhan tiyang mriko utawa kangge sedekah ten mriko. Kula titip nggih mangke kangge sedekah sing ten mriko, napa tukang sapune napa sinten monggo dienggo ten mriko. Mboten sangu terus engko tekan oleh-oleh ya, aja. Niku. Termasuk mangke nek sing haji umroh niku kundur, kita nderek napa hormat ziarah haji ziarah umroh terus njaluk dongane. Mergo wong mantun budal umroh budal haji niku dongane mandi ngantos sekawan dosa dinten. Mergo dikawal kali malaikat niku. Mulene diterno malaikat. Sehingga ndonga sak ndonga niku diamini kali malaikat. Lah malaikat niku kondure sedina siji. Dadi 40 niku engko nek hari pertama jangkep 40. Makane sing mandi niku pas wae ndugi sak gori mlebu omah ndonga sik. Dadi sak gori mlebu omah ndonga sik wis ndongakno kabeh cek iso budal kono wis paringi sehat, paringi rejeki, paringi ilmu, paringi amal soleh, paringi husna, paringi sing sae-sae lah. Baru ngoten mlebu griya, hari kedua malaikat iki mulai situ-situ. Mulai situ-situ hari ketiga mulai malih sampai hari ke-40 iku wis entek ngoten. Niku rahasiane ngoten. Termasuk ikhtiar batin niki kita ngatah-ngatahaken maos Fatihah. Niki termasuk gampang niki monggo kula niki. Fatihah sing kita tujuaken
kita khususaken wasilah kangge sahabate Kanjeng Nabi ingkang paring asma Abdullah bin Umar. Sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Mergi piyambake niku tercatat teng ngene sejarah. Piyambake niku sahabat sing saged ngelampahi umroh saumur hidup niku ping 1000. Umrohe ping 1000. Tur hajine ping 60. Berarti ben taun haji. Ben taun niku haji. Nah niku makane Mbah Maimun niku almarhum al-maghfur lah niku meseni nang santri-santri nek pengin budal haji bolak-balik niku akeh-akeh kirim Fatihah tenggene Abdullah bin Umar. Mergo kita napak tilasi beliau, niru beliau. Dan Abdullah bin Umar niku selain kata hajine, kata umrohe, beliau niku ngewapalne carane haji umroh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nate lenggah ten pundi ditiru. Nate senden ten pundi ditiru plek. Ditiru persis. Sehingga barokah ngoten beliau saged berangkat haji umroh bolak-balik ngoten niku. Barokah napa niku Fatihah ten kene Abdullah bin Umar. Pun jenengan sing penting pertama mboten nangsal putus asa. Kita seduanten pengin budal mriku tapi kudu dibuktekaken kanthi ikhtiar. Nah, ikhtiare sak saged-sagede kita. Nek nyelengi ya mungkin enek sing 5000-an, enek sing nyelengi 2000-an, monggo. Sak mampu-mampuhe. Utawa sing donga wau nggih sak sagete jenengan, dongane sing model piye, sing ngangge sing sholawat napa ngangge sing Fatihah napa ngangge sing donga biasa napa titip donga sing ten mriku. Termasuk sing paling mandi niku nggih ndongakno sing haji umroh sing wis budal ten mriku sing piyambake mboten ngertos kita dongakne. Niku termasuk paling mandi. Mergi janjine Kanjeng Nabi niku nek enten manda ali akhihi bidhahril ghaib qala lahul malak walaka bimithli dzalik. Nek enek sedulur Islam ndongakno dulure liyane, ndongakno kesaenan niku karo malaikat dibales dongane niku karo muga-muga awakmu ya ngono. Awakmu ya pikantuk sing kaya ngono. Kita ndongakno ya Allah muga-muga dulur kula sinten mriku saged pikantuk kesehatan, kelancaran, haji mabrur, dosane disepuro, ngoten macam-macam ngoten. Terus malaikat ya ndonga. Besok awakmu ya ngono iku. Awakmu ya oleh persis sing kaya ngono iku. Nah, ngoten niku salah setunggal mandine donga. Makane kita mboten angsal putus asa. Sing penting kita yakin ten Allah saged budal. Umpama diparingi takdir Allah sampai sedo mboten saged budal. Tapi duwe kepinginan budal sampai mati mboten keturutan. Insyaallah siji pun kecatet pun budal haji, budal umroh. Karena niatul mukmin khairun min amali. Wong mukmin iku lek niate luwih apik timbang amale. Wong mukmin iku nek pun niate tok iku luwih apik timbang amale. Karena napa? Niate wong mukmin iku mesti apik, mesti sempurna, tapi pas nglakoni kadang dereng saged maksimal. Jenengan niat salat lak wis sempurna sih, Bu. Jenengan kula yakin niat salat iku aku niat salat sing sak sae-saene, sak sempurna-sempurnane. Dilala pas nglakoni yo enek mboten khusyuke, yo enek belayange lah. Berarti niate kita niku wis luwih apik timbang ngamal. Niku mangke kosok baline kali tiyang munafik. Nek munafik niku amalul munafik khairun min niyatihi. Wong munafik niku golek ngamal, niku amale luwih apik timbang niate. Mergo wong munafik niku zahire ketok ngibadah, tapi atine niku elek. Sehingga pas dhek nglakoni ibadah, melok jamaah, melok kumpul karo wong muslim niku malah apik. Timbang kok Allah biji niate welek tenan. Aku kumpul ben ngene niate. Nah, makane kita niku dipirsani Allah dinilai saking niat itu. Tur umpami toh kita mboten saged berangkat sampai Peja sampai sedo. Siji wae pun oleh ganjaran budal mergo niate wis bulet. Tur nomor kali Allah digenteni putra wayah kita saged budal. Nah, sehingga binjing ten akhirat iku pas kita sampe oleh ganjaran haji umroh. Lho, kula dereng nate ya Allah, kula nggih riyen kepingin pun niat tapi dereng keturutan.
Mergo awakmu wis niat, wis kepengin anak putumu bolak-balik iso budal haji, budal umroh niku barokah. Mugi-mugi kita saged ditakdir Allah kanthi sami. Enten sing tanggetaken? Cekap nggih. Monggo. Sejarah Nabi Yusuf wau istrinya siapa namanya? Zulaikha atau Zalikha? Nah, kalau istrinya sebelahnya yang di Tekna itu? Juragane. Lagi niku Oh, akhirnya jadi dadi istrinya nggih. Dadi wazir niku, wazir namine Malik Wazir napa sinten kula kesupen niku. Sing kakung niku kan awale monangi klambine suwek Nabi Yusuf, nggih senten wingking niku kawitane niku. Terus duka. Iki sapa sing salah iki? Bojoku apa Nabi Yusuf? Terus awale Zalikha niku kan membela diri. Yo dhek iku ngaku iki gak lapo-lapo terus nang omah. Lah terus akhirnya enten bayi sok ngomong. Nah, ini ki salah setunggale bayi sing saged ngomong buktekno kejujurane Nabi Yusuf. Nek klambine suwek ten ngene ngajeng berarti sing salah Nabi Yusuf. Mergo wong nek berbuat elek kan bukake ngene. Tapi nek sing suwek iki sing mburi sing salah Zalikha. Akhirnya ditingali sing suwek iki sing mburi. Akhirnya Siti Zalikha yo ngakoni, tapi gak oleh rame-rame. Tapi wis kadung gosipe nyebar. Akhirnya napa niku kanca-kanca arisane, kanca-kanca bojone menteri liyane padha ngrasani. Lah yo wis dadi bojone menteri lho, kok yo jek pengin karo budak ngoten lho. Padahal dereng ngertos gantenge kaya napa Nabi Yusuf iki. Terus akhirnya diundang, digawani apel, digawani lading situk-situk. Nabi Yusuf dikengken medal. Pas medal ningali Nabi Yusuf terpesona terus kesigar drijine dhewe-dhewe mboten krasa. Terus akhirnya Nabi Yusuf ndonga nek kula niku pancen dadi nimbulno fitnah pun kula jenengan penjara mawon ya Allah. Akhirnya dibokno penjara. Siti Zalikha dangu-dangu nggih tasik kepencut kare Nabi Yusuf sampai sing kakung niki suamine sedo. Siti Zalikha niku golek-goleki Nabi Yusuf sampai ceritane ten anu niku piyambake terlunta-lunta. Sampai ngapunten nggih kaya wong edan ngono, kaya wong kedanan nggih, kaya wong kedanan Nabi Yusuf. Terus pas Nabi Yusuf pun medal saka penjara pun diangkat dadi menteri ketahanan pangan niku wau. Pas melampah-melampah niku Siti Zalikha ningali mbewengok saka wingking. Yusuf. Ya ceritane ngoten niku. Dikejar. Wis akhirnya ditemokaken kali Allah, diparingi hidayah, mlebet Islam tenggene ngajenge ngersani Nabi Yusuf. Langsung oleh hidayah napa? Kebuka atine kali Allah. Malah Nabi Yusuf ketutup. Nah niku. Sehingga pas nglakoni salat pertama, Nabi Yusuf niku ganti. Rumiyin sing cinta mati niku Zalikha tenggene Nabi Yusuf. Genti pas Siti Zalikha mlebu Islam salat niku Siti Zulaikha cinta mati tenggene Allah. Genti Nabi Yusuf cinta mati tenggene Siti Zulaikha. Jadi kan ngoten. Sampai salat itu dinteni. Kok gak mari-mari. Soalnya Siti Zalikha niku salat. Siti Zalikha niku lho critane iki. Napa mitos e. Mbok kirangan harus mbok. Rambutnya niku saking ayune Bu. Rambutnya niku siji nek brondol. Rambutnya niku nek dicekel wong elek dadi ayu. Oh saking sektine. Masyaallah. Dadi Nabi Yusuf iku kepencut. Makane sakjane ten cerita awal niku Nabi Yusuf sakjane nggih kepencut kali Siti Zalikha. Bedane nek Siti Zalikha niku wekdal niku hawa nafsune gedhe mboten nenten perlindungan saking Allah. Tapi Nabi Yusuf itu senajan to cinta mati kepencut, tapi piyambake duwe perlindungan sangka Allah. Punya burhana rabbih terus Al-Qur'an niku. Sehingga dia mboten sampai nglakoni sing karo. Nah, akhirnya ya dadi bebojoan niku. Nabi Yusuf. Akhirnya dadi bojone niku. Pun nggih, cekap nggih. Monggo. Mengenai budal haji itu saat ini berapa tahun? Mulai dari pendaftaran? Nek infone enten sing karena ngenten. Nek infone lek normal lho nggih. Enten sing sekawan dosa. Kawan dosa. Nah, terus jenengan angen-angen ngene.
Pak lah 40 tahun aku saiki umur 70 lho ngenten. Jenengan tetep mboten angsal putus asa karena napa siji umur mboten nenten sing pirsa. Sapa ngerti jenengan diparingi umur dawa. Nomor kali kita mboten ngertos Bu, regulasinya tetap seperti niku napa berubah. Sapa ngerti terus berubah aturane. Daftar umur 7 doso mestine nek normal antri 40 mestine kan 110. Dilalah terus enten peraturan enggal, menteri enggal napa aturan enggal, terus dilalah namung ngenteni 2 tahun tok lho, sapa ngerti lho. Nah, kita niku mboten semerap apa yang terjadi di masa depan. Sing penting kita sakniki ya mboten angsal putus asa ikhtiar. Nek pengin daftar lho monggo daftar, mbak usah angen-angen kok kape mati opo. Lah kok malah pengen mati lho piye to. Lah iya. Lah cara umpama mboten saged berangkat kan mangke saged diwaris nggih kan? Haji umur haji niku kan saged diwaris mangke. Nah niku mangke sirune seperti niku, mboten napa-napa. Nek badhe daftar mboten masalah. Ya alhamdulillah nggih. Pun ngoten nggih. Kita tutup ngangge wal asri. Bismillahirrahmanirrahim. Salat Maryam. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil 'uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Alhamdulillah kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih sampai